Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane pemimpin wis do ilang adile wong sugih padha ilang lomane fakir miskin padha ilang sabare akeh wanita wis do ilang wirange iki piye kahanane jaman kok kaya ngene sapa wonge pengin slamet uripe sarate kudu kuat iman takwane Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane pemimpin wis do ilang adile wong sugih padha ilang lomane fakir miskin padha ilang sabare akeh wanita wis do ilang wirange iki piye kahanane jaman kok kaya ngene sapa wonge pengin slamet uripe sarate kudu kuat iman takwane katekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo ngertenono sira kabeh
nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi nderek tuntunane nabi ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi nderek tuntunane nabi ngaji dalan nyuwun marang ridhone Gusti wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo weruwa sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi weruwa sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi nglampahi syariat ngliwati ngaji wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awwala Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awwala sira lahir ana dunya orang gawa apa-apa orang ngerti apa-apa mbok ya padha ngrumangsanono pondon dunya bisa sirna pangkat derajat bisa oncat merga iku mung titipan saka ngersa ane pangeran Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awwala Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awwala urip ning dunya ojo neko-neko
yen pingin mulya mbok yo sing prasaja urip ning dunya aja neko-neko yen pingin mulya mbok yo sing prasaja iman kondelono amal soleh lakonono nganti tumeka oncate nyawa nira ya rabbi sholli ala rasul muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala ya rabbi sholli ala rasul muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane pemimpin wis do ilang adile wong sugih padha ilang lomane fakir miskin padha ilang sabare akeh wanita wis do ilang wirange iki piye kahanane jaman kok kaya ngene sapa wonge pengin slamet uripe sarate kudu kuat iman takwane Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane pemimpin wis do ilang adile wong sugih padha ilang lomane fakir miskin padha ilang sabare akeh wanita wis do ilang wirange iki piye kahanane
jaman kok kaya ngene sapa wonge pengin slamet uripe sarate kudu kuat iman takwane Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala sira lahir ana dunya orang gawa apa-apa orang ngerti apa-apa mbok ya padha ngrumangsanono pondon dunya bisa sirna pangkat derajat bisa oncat merga iku mung titipan saka ngersa ane pangeran Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala urip ning dunya ojo neko-neko yen pingin mulya mbok yo sing prasaja urip ning dunya ojo neko-neko yen pingin mulya mbok yo sing prasaja iman kondelono amal soleh lakonono nganti tumeka oncate nyawanira Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala Ya Rabbi salli ala Rasul Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin al khurri khat man awala katekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji
ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi nderek tuntunane nabi ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi nderek tuntunane nabi ngaji dalan nyuwun marang ridhone Gusti wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo weruwa sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi weruwa sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi nglampahi syariat ngliwati ngaji wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo turi-turi putih ditandur nang kebun agung turi-turi putih ditandur nang kebun agung cemleret tiba nyemplung bokiro kembange opo bokiro kembange opo kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu kang mituhu marang guru ben lakune ora kliru bokiro kembange apa ya Rabbi ya Rahman anta malikul akwan ya Rabbi ya Rahman anta wasi'ul ghufran irhamna jami'an warzuqna imana ya Allah
Ya Allah, Ya Allah Rabbi Ya Rahman. Kembang jambe, kembang jambe dironce-ronce. Kembang jambe, kembang jambe dironce-ronce. Rungokno pituture ben ra ketuntem bemburine. Bokiro kembange apa? Kembang waru diwiru-wiru. Kembang waru diwiru-wiru. Apa to tegese guru, dikuku uga ditiru. Bokiro kembange apa? Ya Rabbi Ya Rahman, Anta Malikul Akwan. Ya Rabbi Ya Rahman, Anta Wasi'ul Ghufran. Irhamna jami'an warzuqna imana. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Rabbi Ya Rahman. Suwarga tansah mengolawange dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale. Rikala urip ana dunyane. Ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullahi mu'tamadi. Fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Tiket suwarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah. Tiket suwarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah. Tumindak becik angin lakone akeh godane lan rintangane. Sing kuat imane selamat uripe. Ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullahi mu'tamadi. Fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tiket neraka regane larang
nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang ojo turuti godane setan sing ngajak marang kesengsaraan. Ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullahi khudh biyadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Tiket suwarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah. Tiket suwarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah. Tumindak becik angin lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe. Ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullahi mu'tamadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang ojo turuti godane setan sing ngajak marang kesengsaraan. Ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullahi khudh biyadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Pitung werna manungsa sing oleh ridho anugrahe Gusti Allah ora liya. Ing akhirat kayub iyub wit suwarga ora mlocot kaya wong kang akeh dosa.
Kaping pisan para pemimpin ingkang adil. Kaping pindho wong nom-noman ora jail. Kaping telune wong kasatriyan krana Gusti. Kaping papat arep maksiat nuli wedi. Kaping limo seneng sedekah kanthi lilo. Kaping enem marang masjid ati kasengsem. Kaping pitu eling dosa eling mala. Nuli nangis kaya dene wong disiksa. Mula dulur ayo eling lan waspada. Ojo ngasi urip sepisan disia-sia. Mula dulur ayo ndang padha tumandang. Mumpung durung amal kita padha ditimbang. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Pitung werna manungsa sing oleh ridho anugrahe Gusti Allah ora liya. Ing akhirat kayub-iyub wit suwarga. Ora mlocot kaya wong kang akeh dosa. Kaping pisan para pemimpin ingkang adil. Kaping pindho wong nom-noman ora jail. Kaping telune wong kasatriyan krana Gusti. Kaping papat arep maksiat nuli wedi. Kaping limo seneng sedekah kanthi lilo. Kaping enem marang masjid ati kasengsem. Kaping pitu eling dosa eling mala. Nuli nangis kaya dene wong disiksa. Mula dulur ayo eling lan waspada. Ojo ngasi urip sepisan disia-sia. Mula dulur ayo ndang padha tumandang. Mumpung durung amal kita padha ditimbang.
La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Ojo sira ngarep-ngarep ing mulyane awak ira. Ojo sira ngarep-ngarep ing mulyane awak ira. Lamun ora gelem taat nalikane urip ira. Lamun ora gelem taat nalikane urip ira. Ora ana gawe kanca sakliyane amal ira. Ora ana gawe kanca sakliyane amal ira. Arikala ana kubur hingga tekan mahsyar ira. Arikala ana kubur hingga tekan mahsyar ira. Ewan dene amal bagus rupa wong kang sampurna. Ewan dene amal bagus rupa wong kang sampurna. Banjur muni wis turu ojo ngrembug apa-apa. Banjur muni wis turu ojo ngrembug apa-apa. La haula wala quwwata illa La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Illa billahil aliyyil azim. Boten wonten toya lan boten kiyat. Boten wonten toya lan boten kiyat. Kejawi angsal pitulunge Allah. Kejawi angsal pitulunge Allah. Monggo sareng sami taubat dateng Pangeran. Monggo sareng sami taubat dateng Pangeran. Mumpung durung
padha mlebu ning luwangan mumpung durung padha mlebu ning luwangan urip ning dunya ora suwe bakale mati urip ning dunya ora suwe bakale mati lamun ora ngaji mati nerugi lamun ora ngaji mati nerugi